Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Bu Pai siang-siang, guys. Sesuk mau pasyandur aku bermedia ya apa kudunganku walake kepiye iki mau ki. Terus iki mau persumbangan ning ngendi iki mau ning balai desa engko sore dilanjutna persumbangan ning undaan lor, guys. Wayahe usum buah iki ya, guys ya. Wes buah iki rupane sore-sore dilanjut perbuahan, guys, ning desa undaan lor. Gawanane wong desa ya biasa kewetas ya, guys ya. Oke yuk let's go. Mau iso medium mbok aku ki jek ewah-ewah apa, guys, nak medium-medium ki. Tilek bayi, guys, tilek bayi karo Mbak Arum. Karo Nana, guys. Ayo. Tilek bayi ning nggone bakul es terus, Mas Pronjol. Ayo, Mbak. Oh, embor iki wakile Mbah Tina embore. Assalamualaikum. Ya lonong, guys. Mari kudungan wis wong gede. Jauh lupa apa iki mau. Ya ta bener Mbak Tina. Nggih, matur suwun. Halo Ramadan, ditunggu ayah Onji, guys. Wih, bakul es terus dua anak, guys. Izin ngeplok, guys. Bakul es terus udah punya putra, guys. Putra apa putri ini? Pak Jae, guys, Ramadan. Dan ketularan, guys. Ma. Apa? Kenan. Ngarepe apa? Maca latte. Ramadan. Anjen Muhammad ra? Nah, iya. Maca latte hari ini Pak Ane. Kode Pak RT. Orang kok ada orang lho. Wis gede. Iya ta? Emang Mas gede, guys. Wis rika ora jelas kok. Es TikTok kok. Wis rika ora jelas. La ilaha illallah. Nah, ini kan ketok Oh, ganteng. ini senengane remang-remang gitu berarti. Ya, guys. Muhammad Kinan Ramadan berlahir bulan Ramadan, guys. Artinya apa ini, Bapak? Artinya Pak? Mboke diplok kan. Ditutupin. Orang yang rata ketok mboke. Artinya sang pelindung. Waduh. Sang pelindung Itu Mas bagi Suraba. Surapati be. Waktu pas wayakan. Iki numpatan sikalku iki. Tidak terlalu. gulone wis cair er. Ambek iki kita ngerti. Berarti kira gratis iki. Pas kalau iku aja cerita. Banyak dulu sih. Guys, rumahnya banyak patung-patung hewan, guys. Nggak tahu. Ada apa aja itu ya. Bayi ning es terus, guys. Sugatane yo es terus. Jangan lupa dilarisi yuk, guys yo. Alamat Undaan Tengah Gang 13 di pinggir jalan raya. Biasanya orang live TikTok. Seger ya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Manis banget. Ya, ini bakul guys. Kira kayak dong. Mbak. Iya, saya dodol es terus. Empat, guys. Gua saiki, guys, wis duwe karyawan. Siapa sing arep lamar Mas Dewi. jadi ininya, guys. Hari ngene. Sing dodol es teh ora wong ayu iki gini hari ngono. Wong Muhammad Dewi. Wong ayu. Tak pendol, Mbak.